Wong awake dhewe iki lho jek dibimbing guru-guru yang korupsi jek akeh koyo ngene. Ndiahne yo Indonesia cara ora enek kiai-kiai. Kok sido merdeka, Pak? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, teman-teman. Apa kabarnya di malam hari ini? Di video reaction kali ini, saya dapat video dari platform sebelah ya, yang isinya yaitu ada tren 7 menghina kiai. Oke, kayak apa? Kita tonton videonya. Yang kaya raya tapi opat yang kasih amplop. Bukan hanya santri usia anak-anak, yang udah bapak-bapak pun ketemu kiainya masih ngesot untuk mencium tangan. Dan yang mencengangkan, ternyata yang ngesot itulah yang kasih amplop. Netizen pun curiga nih bahwa bisa jadi inilah sebabnya sebagian kiai makin kaya raya. Mobil mewah hingga harga miliaran. Sarungnya aja pun merek termahal yang harganya berkisar antara 400 ribuan sampai 12 jutaan rupiah gitu deh. Dan saat kumpul keluarga nih, sana family kecipratan duitnya. Padahal kan harusnya kalau kaya raya mah umatnya yang dikasih duit ya nggak sih? Tapi ya gimana ya, dengan ngasih amplop pada kiai kan diharapkan bisa dapat berkah. Kalau enggak, ya ambil hikmahnya aja deh. Ceritanya seperti itu. Yang akhir-akhir ini viral di media sosial. Bagaimana tanggapan Gus Iqdam? Oke, kita dengerin sama-sama. Ngerti ya kiai-kiai sepuh. Apa jaluk ngapura nih? Pecat kuwi sing damel napa Suara. Ngoten niku. Sing damel statement ngono ya. Statement e sing kan ada penulis naskah Oh, juga. Penulis naskah. Pengisi suaranya padahal di privat. Pokok wong loro kok. IG pengisi suaranya Di langsung privat. Wedok iki. Nggih. Sing diucap Trite, Streets. Triti apa? Aplikasi setunggal IG. Kados Gandeng nganu IG. lho, napa Twitter ngoten niku. Hampir sama. Anak demo kapan guys ya? Hmm? Anak demo Besok. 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 Gimana ya? Budal Pak Karyono. Gampang. Tak tumpakane sepur. Tak tujuh diganti walian. Kentus, kentus. Kok info jam 12 ke atas. Banyak yang tanya, "Gus, Trans 7 pripun?" Ya kita harus menjaga marwah guru kita, kiai kita, alma mater kita, tapi dengan cara yang tidak menurunkan harkat martabat dari guru-guru kita dan alma mater kita. Artinya harus dengan cara yang tepat. Ngoten. Dan memang kalau mereka itu bermain logikanya pokok kudu munduk-munduk nya pokok nganu, bukan, itu bukan permintaan guru kita agar beliau-beliau dihormati, tidak. Tadi awake dhewe sopan tawaduk karo gurune awake dhewe niku kuwi ora permintaane gurune awake dhewe. Jadi awake dhewe sopan karo gurune awake dhewe, tawaduk dan sebagainya. Bukan guru kita itu ingin dihargai, ingin dihormati, tidak, tapi itu adalah suatu bentuk terima kasih kita, penghormatan kita kepada sang guru. Bahkan nek cara kula, tidak hanya saya itu ketika bertemu guru saya mek sopan tawaduk, tidak hanya seperti itu. Bagiku kudune nek aku bahkan duwe apa, gimana saya bisa memberi beliau. Karena ngeten. Saiki nek kono main logika ede yo njajal di debat main logika. Wong saiki lho karyawan hormat karo bose. Kuwi lho sah-sah ae. Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong kan ra gelem matur suwun karo menungso yang menjadi pelantara rizkinya, berarti dia tidak mau bersyukur kepada Allah. Kaya karyawan Pak Juli hormat karo Mak Farida sing gaji. Kuwi lho Pak Juli wis sungkem, wis ngene-ngene ya ora. Dan itu terjadi di kalangan umum sing ora santri ngono kuwi lah. Apa nih seorang santri yang sudah ngaji, taklim, adab, dan sebagainya. Bagi kita-kita seorang santri iki, aku iso maca kitab, iso maca Al-Qur'an, kalamullah, iso mempelajari sunah-sunahnya Rasulullah. Bahkan kita itu dari figur guru itu bisa mencontoh dari perilaku beliau, dari akhlak beliau, akhirnya dia nyontoh. Lah, bar kuwi arep matur suwun sungkem. Utawa kaya aku malah berusaha piye mbuh engko nek duwe gedang nggo gedang, duwe gula nggo gula, dan sebagainya, bentuk terima kasih. Lah, apa salahnya? Dong awakmu iki lho, pomo duwe bos, Pak Jul. Wes arep bosmu Cina ritek. Kan matur suwun to. Memek digaji ngono lho. Lah, guru tidak hanya memberikan, wah, lebih dari gaji, nggak sebanding kalau dibandingkan gaji. Ade ngerti Gusti Allah. Iso maca, lho, bayangno cara ora enek guru. Kowe mempelajari ilmune Gusti Allah piye? Hmm? Terus saiki runtutan wis kula tapi otodidak kok. Gus, otodidak apa? Njajal. Wong kowe contoh cara kowe ra iso maca iki lho, kowe dolanan HP apa iso? Iya, mboten saged. Iku cara ngomongne maca biasa ngene iki. Terus kemudian apalagi masalah syariat. Ya, ini ketika tidak dijelaskan beliau-beliau seorang guru, ya dhewe piye? Ya sesat, Pak, dhewe. Nyembah berhala. Nyembah taman. Ya tenanan lho. Lho, tapi ngono kuwi to. Nek kaya awak-awakmu wong ST ngono kan ya kadang ngendelne logika kowe iki. Iya. Ya saiki nek ngomong logika, wong cara Pak Juli kerja ae mari entuk sangu ngono wis sungkem-sungkem. Ya, berbicara tentang guru atau apalagi tokoh ulama itu murabbi ruhi sing nuntun ruhe awake dhewe iki sampai awake dhewe iki semangat ngibadah, ngerti Gusti Allah, dan sebagainya. Nah, ini penting banget. Nah, ngono kuwi bareng kok arani videoalisme, oh. Ra ono perbudakan. Yo, kaya aku khidmah roan yo. Iki bagiku guruku ora butuh aku. Ya saya yang butuh. Karena di hari-hari beliau digunakan untuk mengajar dan belajar. Aku pengen ketrembesan berkah beliau. Dan seperti itu. Ora kok bar kuwi jerene awake dhewe iki saya kan akeh wong ngenteni logika ngono lho. Nyapo padha-padha menungsone ngene ngene ngene. Ngomongnya padha-padha menungsone, suwi-suwi kowe dadi Abu Lahab ora iman. Jadi debat uang yang logika itu. Wong logikae angel. Tapi kalau nyauri ya ngoten. Piye? Yo karuan diperbudak kiai ada selamat memang diperbudak duit. Wae deh. Ngombe kopi, Ceng. Kan putih mawon. Lho, karuan. Lho, saiki lho diperbudak. Wis kaya ID mang, ya to. Wis slamet sik diopeni kan. Wis slamet sik diopeni. Terus ketika pesantren itu katakannya pesantren itu bisnis. Wis cara uwong atau pengasuh-pengasuh iki ngomongne wis kalangan awam, ST lah. Ini bukan membicarakan kalangan orang yang pernah mondok ya. Awam, awam. Lho, pesantren ini nggih bisnis ngene-ngene. Wis nek cara wong-wong sing di pesantren kuwi pancen pilih bisnis. Ngulang piro bayarane guru-guru, kiai-kiai, ustad-ustad. Adan ngopeni masjid, ngopeni sembarang kalir, wong saiki lho awake dhewe ngopeni omahe awake dhewe lho. Biayane piro? Baru ketambahan ngopeni semisal kuwi tinggi nyambut gawe kaya wong umum ngene iki lho. Ora nutup, Gus. Oh enggak, semisal waktunya ini tidak digunakan untuk mengopeni santri kuwi mang, tapi tinggi golek duit. Waktu umurnya itu sudah mengumpulkan berapa harta. Tapi beliau rela waktunya untuk keluarganya tersita, waktunya untuk bekerja tersita, waktunya untuk sembarang kalir sing wong liya iso nglakoni. Kan tersita kabeh. Ora kok ngene iki, engko kadang ya mesti jenengan santri, Gus. Ora ngono kuwi, tapi njajal nek kowe main logika ya di logika pisan ngono lho. Katakanlah beliau punya uang untuk membangun pesantren. Apa to nguntung ning seorang kiai ketika membangun pesantren? Lah, cara kuwi kok nggih awakmu dhewe biyo mek guru kok nggih bisnis, ngembangne bisnismu dan sebagainya. Untungnya sepiro? Pokoknya pesantren-pesantren salaf. Kowe roh bayare piro? Ustate iki kadang bisa roe per bulan 50.000. Kadang enek sing blas ora bisa roh, cik nyambut gawe dhewe ustadnya itu. Dan ketika berbicara apa hubungan kiai dengan bangsa ini, ya sangat luar biasa. Bangsa ini ketika tidak dididik oleh seorang kiai, seorang tokoh, mulai dari perjuangan bangsa ini sampai ketahanan bangsa ini, ya badar, Pak. Hancur. Hancur. Kayak aku ndingi cerita ngomongnya kok Korea yang warga asli ataupun Korea sing komunis ngendi? Korea Selatan. Korea Utara. Oh, Korea Utara komunis, eh? Ning kono wong sing ning Korea Selatan kuwi tuhane uang ya, Pak. Nah, akhirnya jomene ngomongne hal haram, uang daripada ngopeni anak loh, ngopeni asu. Jadi setroleri tenanan terus. Setroleri isine kirek kuwi tenanan sop danu tok ya nding ya. Takono Jojo, teleponen sesuk. Aku dadi ning mall ngono ora betah. Wedi. Ya piye mlaku tak sanding iki tak kira bayi kirik. Ning ndi? Ya karena ya memang piye wis wong iki wis ngurusi awake dhewe, tidak ada yang membimbing kok. Poh nafsi-nafsi. Wong logika muni nafsi-nafsi. Ya ngerti nek Pak Uci. Yang lagu ibu kota kan enek nafsi-nafsi no lire. Lah ngono nesu wae. Alhamdulillah. Di rumah ya. Iki urung mau red. Mau red. Lek maret mboten, maret kados radio. Jadi wis iki ngomongne karuan langsung negara daerah sing ora enek, sing maksudnya wis ora gugu karo kiai sing asli orang situ wis umpamane contoh ya. Orang gugu karo seseorang yang mendekatkan kita kepada sang pencipta wis ngono. Apa akeh wong sing ateis dan sebagainya. Yo wis, dia tidak berpikir masalah kemanfaatan, masalah sedekah, masalah apa, enggak berpikir. Lah sing marai awake dhewe ket mulai perkara cilik, ket ndudoi iki haram le, iki halal le, iki zalim le. Iki apa? Kuwi sapa? Wong awake dhewe iki lho jek dibimbing guru-guru yang korupsi jek akeh koyo ngene. Ndiahne yo Indonesia cara ora enek kiai-kiai. Kok sido merdeka, Pak? Konflik sing meredamkan juga kiai. Konflik meredamkan kiai, numbali tanah Jawa iya kiai, cara ditumbali poh. Wong saiki sik turah demit-demit kaya kowe iki lho, nyusah nih. Waduh, ini mantap sekali. Nyusah nih. Ya. Iya ora, Pak Jul? Kayak daerah Lombok kali Bali lho, Gus. Kayak asli Bali pedalaman, Gus. Ngenten iki orang tua itu wis ana ning kebun, Mas. Sak didekno kamar ning kebun. Lah ini nemoni tamu-tamu mboten nate. Wong tua piye? Ya kayak ngenten iki kalau kula nggak ada wong tua nggih. Pun kula pun keluarga. Lah wong tua itu di usiane wis enggak fungsi. Ini pun ten kebun, Gus. Damelaken kamar. Dikuak ngono ya, istilah. Wis pokoke dikirim, dingoni dikirim. Nanti mboten sak wilayah ngenten iki. Malah disisihne. Nggih, makane Ini berbicara pedalaman yang jauh dari ulama. Ya, nggih, Mas. Bukan daerahnya ya. Nggih. Bukan daerahnya, pedalaman. Kuwi ora usah luar negeri kok. Nggak usah luar negeri. Lah, luar negeri malah ora gelem nerusne nasabe kuwi. Padahal ketika kita tahu ada seorang guru, ketika umat muslim itu bertambah, Rasulullah ya seneng. Nah, akhirnya ada semangat. Mari wi anak dipondasekne, dididik ning TP iki TPA diniyah, bocah gen duwe pondasi untuk keimanannya dan sebagainya. Yo ngene iki, tapi kan nek bagi orang yang umum ngono kadang. Iki apa fanatik? Gus Iqdam paling fanatik, pancen wonge santri ngene-ngene mboten. Agama. Eh? Mabuk agama, Gus. Mabuk agama. Ade kadang diarani mabuk agama, diarani fanatik, diarani apa. Ya wajar kalau kalangan santri. Bahkan di hati kecil, di hati saya paling dalam yo gelo, gelo ya gelo. Wong aku ki, wong ngene lho, aku ki tenan kok ora duwe semangat kok mbiyen iki. Ngomong ning ibadah aja meneh ngaji. Sadurunge cethuk guru kuwi. Walaupun kita sadar kita itu anaknya siapa, kita itu sebagai apa. Berat toh, Pak. Ning kono ya, ning negara-negara sing ora terpantau karo seorang kiai ngono, fricel kuwi ra gelem bayi, ra gelem nganu. Bahkan menungso lho dibandingne karo kirik. Jarene luwih penak ngopeni kirik dan sebagainya. Iki yo terlepas dari masalah ibadah. Kerja yo wis, penting bertahan hidup. Jadi nggak usah jauh-jauh ngomongin keimanan, penting bertahan hidup. Ya, ketika ada seorang guru apa santri apa-apa terdidik oleh kiai. Kita dididik ora usah ngenteni penak we, penting manfaat to. Bener ora? Mulakno nek santri metu ka pondok, apa enek ceritane santri barno aku gelem adan, penting bayaran. Aku gelem ngimami, penting bayaran. Aku gelem dadi marbot masjid, penting bayaran. Ora enek. Dia sudah dididik keikhlasan walaupun dia sendiri belum enak. Dan itu seperti yang dilakukan sahabat Ansor untuk menjamu orang Muhajirin sing tas teko ko Mekah. Ngono kuwi. Kuwi lah kuwi sing iso nerangne ngene kan guru. Ayate apa? Ceritane piye? Ya iku penting. Lah bayangkan tidak ada seorang kiai, wis wong lanang wedok perzinaan los tur dalan. Wis Amerika, Las Vegas. Mendem los. Ora enek istilah halal haram, ora enek. Terus kabeh wong duwe bedil, gregeten titik tembak. Korupsi merajalela apa piye? Iki ngomongne sing mendasar ae ngono lho. Makanya ketika seorang santri terus nesu ngamuk, ya bener itu ada beberapa alumni Himasal, beliau menyampaikan berbicara tentang kecewa, ya kita kecewa dengan apa yang dilakukan oleh Trans 7. Ya memaafkan, memaafkan. Tapi semisal kita itu tidak dididik adab atau akhlakul karimah oleh seorang guru, ya Trans 7 saiki wis kobong, Pak. Iya, betul. Kobong, Pak. Tapi karena dididik adab, dididik akhlak, ya saiki iso roboh nek cara ora dididik adab karo akhlak. Bakar. Wong guru kuwi, kiai kuwi ibarate kaya wong tuane dhewe lho, Pak. Awake dhewe iki sak ra cocok-cocoke karo wong tuane dhewe, wong tuane dhewe dilokne ngamuk awake dhewe. Dibrok tenan kok. Pengisian iku malah sudah. Lah wis contoh kecil ngono kuwi. Contoh kecil wis kaya Karanggayam iki. Iki ngomongnya Karanggayam ya. Ade ora usah ngomong ning ndi, contoh kecil. Padahal dengan ST ini pengajiannya ya gitu-gitu. Ade urung maksimal. Belum kita terlalu dalam sing dibahas. Wis kita iki penting tenang, adem sih. Pertama saiki dengan keberadaannya Sabilu Taubah. Dulu Karanggayam itu apa itu? Wong ngingu kirik. Bukan masalah ngingu kirik iki elek apa apik, mboten masalah ngoten. Ning ngreksa najise kan ya berat. Jaga najise berat. Bar kuwi wilayah Kenthus iki pertama nek ra mati krana narkoba, penjara. Menikah di luar persetujuan orang tua banyak. Miras roto. Karanggayam. Pasar Templek enek tinggalane londo komplek lokalisasi. Dan dengan keberadaannya apa ST Sabilu Taubah iki ngomongnya lingkup desa. Nah, akhirnya titik-titik kuwi mang terkikis. Terkikis walaupun dari dulu juga banyak masjid-masjid, kiai ada. Tapi wi terkikis, akhirnya enek wong malah duwe kerepotan nganu. Lah, apalagi pondok, apalagi sekelas Lirboyo yang mencetak para kiai-kiai yang ketika pulang itu mayoritas menjadi tokoh di daerahnya masing-masing. Ket mulai tokoh desa sampai tokoh kecamatan sampai tokoh bahkan tokoh nasional internasional. Cetakan Lirboyo akeh banget. Lah, mari kuwi ketika seorang murid ini berterima kasih kepada gurunya dengan sungkem karena menganggap itu adalah orang tua yang mengantarkan ruhnya sampai dekat kepada Allah, sampai ibadah iso khusuk, iso khudu. Lah, kuwi mang jerene perbudakan. Bahkan pondok-pondok yang lain juga di framing seperti itu. Lah, ini berlebihan, berlebihan. Dan sekarang memang banyak orang itu cari uang lewat konflik kayak gini. Sampai barno pondok, bukan kita kita yang memiliki pondok terus khawatir ngono, mboten. Nek barno akeh bocah ora ngaji. Yo. Jadi apa, bocah ora ngerti kowe balig apa ora balig, kewajibanmu ya apa ora ngerti. Ngene iki kan minimal cara kowe ra salah atau piye ngono, kowe kadang paham nek iki pancen dosa ninggalne kewajiban. Kowe poso Ramadan ora poso Ramadan, kowe kan paham, minimal ngerti. Bukan kok kuwi wis entuk ganjaran, mboten. Minimal kowe ngerti dosa sing wis kok lakoni apa. Wis mari kuwi engko sapa ngerti kowe iki barno sadar paling nglakoni perkara apik. Aku kadang muni ngono iki krana sing ngrungokne jamaah ST kan wonge ya wong logika ya akeh. Aku mulane ya nek jelasne ya mendasar. Oke teman, itulah tadi ya pendapat dari Gus Iqdam terkait penghinaan atau katakanlah kabarnya Trend 7 menghina kiai. Terima kasih, kita ambil sisi positifnya dan ketemu lagi di video mendatang. Selamat malam dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.